Walah, dhewe bojo kok engene wayahe urung tangi wis bedhug. Mulane dhewe bojo ki yap-yapane sing rosa ngarep dhewe duit. Agar dhewe duit kaya lah ber-ber turu bareng di MacBC langsung wisuh karo lebu. Bojo kaya goblak pancen. Tangi wisawan. Kumbane pirang-pirang ben gedhek-gedhek e. Are duit legase. Keh, tangi. Jane nu turu apa mati? Enggane kok turu, enggane kaya nu diborong kabeh. Keh. Nyong wis kencot ya kepen mangan. Eh, ge panganan apa kepriwe? Ngapa sih berisik bae nyong kon ngombahi? Ngana kae kok ngombahi dhek bae lah. Ora ngerti wae lagi dandan mbok arep siap-siap lunga kok. Jen. Reyang bae kok. Nggir, nggir. Ngapa jane? Ngapa jane ge wong dadi wong wadon kuwi ya. Tangine gasik, bojone dirumati ajemur dandan baen. Lah kok ora menangi nyong wis tangi gasik kok. Tangi gasik apa gelem gawe panganan, belum ngombe piring pengen jregedek ke. Rasudi wong kok jatah nyong ben ora apa nyong iki njaluk dhuwit dingene nang kompok ora. Gejok. Nek ngerti gara kayak gini ya, mending kok gawe ketek ecer bae ora tak bojora, malah ora ken ragat, kaya utange ngembek, ayam yurung mangan, telung dina furentong, malah ndeleng bojo ki dangdan baen. Apa kata yo pen beo sisan baen yang ana. Dadi kena utama modal kaya malah kesuk tok tereng yang ngurusi kok. Ujare nyong tempe benguk apa sing ten diecer. Gah, kok ngomong kok ngajok ya bojo karo nyong ki luwih ngajok ngerti? Jerek bojo karo juragan ayam sebanjar negara. Jebule golek turu yen kandang ayam. Ya kaya guplak mbok bojo kok kaya kuwi tanggung jawab banget. Bukane gawekna omah nggo bojone omah sing gedhong, mobil, motor. Kuwi lah patut bojo kok malah maido tek ngomahi terus. Kaki yang ngerti kena omah ya. Tenang baen, ngesto gawe nang omah nyetok ngomongi wong dhisik tak siarna karo mimbra. Gawe omah sing semeter kali 2 meter. Lah ngono karep ngomahe digotong. Dadi kaya bangsawan kepenak ora me mlaku, buang kapale. Geseng kena aspal. Priwe? Kok arep gawe nang nyong omah 2 meter kali semeter? Kuwi li kuburan. Kaya kada banyu patani nyong kon mati gasik. Bojo gemblung pancen. Lah bocok kowe kok ngapa sih? Mending kowe sih ora ngrumati maning, kesuh nyong salah suwe kaya kowe. Lah kowe lunga maning, carane suwe wis dandan. Genah nyong arep lunga maning gasik, ngerti? Wis ngana kok bae sing ngombahi piring, masak, ngepel, nyapu kok bae. Nek ora gelem ya, mami-mami tak pegat bae wis. Amuk temen golek ngomong pegat ya. Lah ya gampang garimi pengadilan jaluk surat. Keh, arep pegat ora masalah. Nyong ki bojone duit utang yang ana ora gelem nicili cicilan sing maring bank, gelem. Atas namane kok udah atas namane nyong-nyong ya bebas ora duit tanggungan. Lah bojone karo sapa? Gampang temen atas nama nyong sih ya, tapi aku sini cili ngono wong sing ngetone duite mbok. Rasudi. Wis ana lah, lunga lah. Risik bae. Walah, beresi kek dikit, bersih omah. Bojo kaya kowe mung semoga banget cepet dicabut sisan gawe lah. Sok malah. Cong ora golek ngomong kaya. Dhe bojo cong ora amuh banget tong karo bojone dhewe kok kaya kae saru. Ih. Mawi-mawi tak pegat temenan lah kaus kapok. Ganggu ne bae. Kinyong deneng mahale awang-awangan temen dina kiye jalah. Serti semayani kromongane tok. Kaya kene sida tuku mobil ora juragane gonyong kok lah. Anu cang metok pasti doer anak papane ora. Janji tinggal janji duwe juragan goblak.
disemayani tok karena yang uripe iki yakin. Mau semayan minggu maning pentere mudun malah nak apa-apane ora, ampas be ora. Wong fur be ngasih ora teng tuku kok mlopos temen. Ro minggu maninge. Tenang bae. Oh jujur ngene. Apa sih kulit tapi yang kulit duwe harga diri kan. Anu ndower tok dadi kaya-kaya gawar. Mandi sinyal wonge tas, tas anu bon isine mbok. Tumben kayak bujur kan dewekan. Jam semuanya biasanya pada labu padu. Panci, ketel, kusan bermabur. Apa kayak juragannya labu boleh tuh tangan ya? Ngerti nyatanya sekarang kolep kok. Parani ah. Reka-reka njaluk duit gue tuku pur. Lumayan. Dwe bojok, celuk duit dijanji nitok, kupu rentong, lipene ya garing ngureti. Konek nyongora ayung kok mas pukun berpaling. Karo wadunan liya ke pria jejal. Ibu juragan, dewekan baik iye. Ngapar penyong dewekan arep ngapai urusan nyong kok? Ora segalak-galak mbok bu, dah wengene liya takon bener-bener. Butuh apa? Kok ngapi-ngapi kinyong mesti ana butuh weh? Bu juragan, nyong harap takon oli ora? Babu-babu, nyonyah lilis. Harap takon apa, nge? Ya maafnya. Jen, suara Rika ku ya, Jen, marai. Selatingnya buru dewek. Ya tumben maring kandang. Apa nu duitnya tong? Tadi marani mengeneh. Sing sopan. Ki bisa-bisa nek sletinge kok mudun dewek, anu garan uyuhmu bae sing duris. Ya ora kaya kuenya. Iki maksude suarane ki gawe geter juga. Duh, tadi melong-melong temen siki. Wow. Pantes bae kok diceluke sange ya. Nyatane kok anu sangean banget karo juragan iki kaya kuwe. Wani. Nyong bojone juraganmu lho. Nyonya nang kene lho. Bisa-bisa nek kaya gue sih. Aja galak-galak nyang kok dadi tua keriput, ora glow up maning jajal. Engko Mas Pukon kabur. Eh, ora bakal Mas Pukon berpaling karo nyora bakal. Nyong anu ayu banget kok. Ki Bapak juragan ngerti Mas Pukon apa ora? Ya ngerti wong genah wingi wis ngomong jare nyong olih karo Pukon. Allah. Ki temenan. Temenan disetujuni kon karo Pukon bae jare ora apa-apa, sing penting ngonek nyong kepengin bali e kuwe. Ki ana lowongan apa ora? Lowongan apa wong kuwi wis ngedeneng kene kok apa sih kurang gaji ya? Maksude ya nyah. Lowongan gantine Mas Pukon nyah. Pring cakak radio. Tambah jengking tambah. Wur. Jero. Priwe. Olan, duwe kulit kon drokong karo juragane kaya kowe. Geh ngek, tekandani ya. Wong nyong bojo karo juragane ben nyong ngajo ora eling kok. Nyong bene sikap piren apa maning nyong kon bojo karo kok mikir. Kok duwe apa wani-wani nek kon nembung bojo karo nyong? Nyek temen iki. Genya. Dek jembreng kupinge. Ki ya. Salah kumbarang, sopang-soping. Salah nyong, lah nyong kebutuhannya akeh orang ngurusi kotok. Lah wong Rika sosokan ngiu gendakan kaya kae di poro titok. Ye nyong dadi korbane. Dijanjeni tuku mobil seperene ana ampase ora. Dimareni sarane gone sopang-soping. Ge, wong lagi nyong sing njaluk duit ben dijanjeni tok anu mbok bojo apa kae kok. Lu tarusanmu dadi bojo wong nyong kulit duwe hak. Lah nyong bojo luwi duwe hak nang kene. Malah ngomai juragane kaya kuwe sih nyalah na deneng. Genya tak warai. Rika duwe gendakan aja apa ya? Gendakan diporoti aja Rika diporoti carane. Ana papane wis mulak. Model ayu tok di su. Lah, padu-padune wong lirih nyong ora gelem. Angger gelem ya ora ngelok-ngelok na kaya kae. Pancen kuli ora duwe akhlak.
Jaman siki ora ayu ora payu. Wong lagi ayu kaya geben kapiran kok. Goblok. Dwe bojo kaya ngane mangan turu nyuk duit. Kaya kumban, kumbai dewek. Apa memper lah. Ujare bojone entuk ora akeh, mbok. Wis tumane randha kaken polah. Enggak bojo prawan wingi ki oli sejinah wong bojo kaya ngane 200 juta lah. Kayaknya kondangnya di juragan dong, kenang-kenang-kenang. Kita ngomong tukang ngombe piring, ngombe sempak. Bojone mikir orang sana nyong. Bali ujar gue ya, liwet apa ngapa, dempani bojone ya ora dangdan. Gari mah konjok sangu, mangkat maning, baliknya ngesuk, mbok korbada besar. Wong enggane de bojo sripilan dong, sripilan dagang apa? Malah dagang serabi lempit karo pukon apa waras. Ya ngarkirane pukon gelem awake duit, malah sing diporoti lah kene ya. Mengkis-mengkis bojrot lah. Walah jojo. Malah nerengi tok. Ya ngasih kondang nang kanak-kanak, kaya Sugiono. Bojone kerjane kelayaban turut mol. Digawani wong, lha ora kewirangan sih. Bojone ngasai kaya ngasai abrak-abrak. Mending arep ngelus-elus bojone, lha ngelus-elus panci kaya kiye mau grabut. Areng trok lah. Walah Sugiono, Sugiono. Janjen utangan pelu ora kabare. Walah celenge ke. Gelem-geleme direnang bojone. Kertak balik nah, mau ngane mertuane, wong bojoan utang urung lunas mengbang yang sing rugi. Ngaba-ngaba ya urung aja jenlah, walah bojo, bojo. Enggak nih orang dibalik nah ya, nereng itu. Walah gigi, wesuk-wesuk wis ngerome dewek. Lah bisa mani matanya budek ya, kesuk-kesuk kok. Ngapa mengene? Ulu biasa baik, mbok cangkemek we. Biasa-biasa baik ke pria kena. Bojone iki ngerek nyongkon umbah-umbah kon asa-asa braga-braga iki apa mempel. Oh ala iki kuwi dadi babuk. Alah mlasi temen wis rupane sirit panci karo raine ku padha bae kaya kuwe maning. Kepriwe dadi babuk? Babu sih mending tir bayaran. Kenyok keset, keset wis sing liprak-liprak karo banyu jelantas goreng cuwe. Goblok. Ge, ngaca, yang ngaca. Rai mungkin sing pada baik karo kaya gak? Kalau silit dangdang, kok dakan ngomong Rai ini nyong karo silit dangdang pada baik, bisa goblok maning. Kau ngapa mainan kan bungutang? Wala keke, dimemper, dimemper, dimenungsa. Lah ngapa sih? Dong orang dibayaran begini bok enak emak? Wala boro-boro tir, lo ngasih ya. Warna saya pakai bojonek yang urut weruh, berarti penangan dek. Iya lah, ibu ini dibocor atau weruh. Warna cawet teh, gak jomong cawet saru sempak goblok. Sempak nih wong lanang. Ya pada pengen nutup barang goblok. Mendik kok, jadi janji nih duit maring aku. Wow, bocah matane budek gaya. Aja misrong dino remangan kayak nyolet utangan. Menggudel malah jere. Utangnya orang papa sih penting bojone ditinggal ngene. Ya apa memper? Uline njaluk mobil. Bojone kerjane shopping entuk bandane nyongko malah karep nembung utang ya semate budek dadi ora usah pelit-pelit ge. Wingi nyong krungu jere sange bojone kok sik tambah mlenos dewegane sik tambah kopior weh wektu modali nang kok genah bener tir bojone nyong ge tambah mlenos-mlenos dewegane tambah kopior tapi ki bunang sapa wingi tuh ngemek-ngemek borak. Alah nyorang ngandel-ngandel lagi, ge. Leh, masa iya kok bojo ora dilus-lus? Getir, sing nglakoni ki nyong udah rai mudo. Tapi ya, mbok tau dambah. Alah, tir. Bojo ternyata dirubuna lan dambah wong liya. Apa ora larang ati bet nyong sih? Alah, sedih banget iki saiki kowe, ge. Ora sok-sok peduli lah nyong ngerti anu dhewe butuh eh, gar utang, bok. Ora usah perhatian, ora sok peduli. Oke lah. Mageng apa? Disili duit kok. Ge, kok jane nek kupinge krungu apa nyukian ora di duit. Goblok banget. Kok nang kene kumbah raine temenan makan mandan.
resik lah, so tadi lu ala gigi semor bae sama ala gigi ora dutangi ora papa bojone tak kendang cek nyasuman lu ala tir wong ngerti kayak kiai bagi rekasa malah ditebung utang mikir carane kok gelem merek nyoli mergane arane butuh etok mbok kira iki kepenak boro-boro ngambau main nyong asu pancen kok. Oh ala malah kerjane wis lulus panci tok lulus bojone sing mending urip kok enggane rekasa bae. Oh ala kan malah nggosoki panci tok iki mbok borot sing borot wae utakmu kene ndoke sing dijus kenapa ora wis aman weh ana papane ora weh ndoke mantep cah sunang ini bang sumpah jaluk mbak oke ya oke ngek kayak gini ngek miki bojone yang ngestangi nang anak mbok kayak gini apa miki amburi agi dangdan mau saya garuk ketemuan karo mas pukon ini lah nyus ngurusi ora gar gendak yang ono gara bali yang ono terem iya sih jus kenapa ora sangonnya mendi sango apa ke sekolah yuk sango lah pernah ngkos kirimi kinyong nang kayaknya gue bodek lagi gabrik duit pokoknya kok ngkos kirim orang jujuknya ya orang gak orang gilim jujuknya ya seorang kerja nang kayaknya gampang kok sikit tanggal mirip ya tanggal rong puduh ngapa tau tanggal lu semaya dari kena mobil sebenernya melambleng baik oke kok jadi matanya budek kapan orang melek ya lu kena lagi orang gabrik duit kok jaluk mobil kayaknya dari juragannya udut biar teng toko dikasih matanya sanglir semaya tokan aneh jadi kayaknya wong ngar jaluk-jaluk sih mantan mikir arah ke komberan duit jaluk dalam empernya lo ngerti kayaknya ayam bego orang mangan rong dina kok jaluk tuku mobil jane kok dilahirin nang wong apa dilahirin nang celeng jane kayak lemak itu sahur sahur kompan kayaknya ngar kok ngomong apa mereka pendem urip-uripan kesuk malah ngomong anak bong tas ya kan lumayan duit aku pulang tuku mobil kok ay gue sudah kan tuar tuh kayak gitu anak papa neora. Yang ini orang maksa aku tadi kuli. Karena tuh yang anak, mengenai pesangon orang reiki ngana. Yang metu yang mangkok kira nana mobilnya lebih metu. Oh, yang orang sudi kon ngempani wong kayak kue. Mati ini kon wong orang jelas. Kegenan, orang kerap cucu kamu orang kenyong. Cucu tapi orang singgo sanggup gila mangkat. Kepriwe? Malah nana sanggup neora. Yang itu orang koper barang cucu berapa apa kon numpuk kena gudangan doge. Aku suka turun gebuk pesi kena karo bosnya Rika lah. Genge, mandan ngilo. Bojone nyong yo bal gelem karo kong duwe apa? Ngurusang ora gak karo nyawa tok yo ora payu ora. Wong dapure dorane yen mau agluk-agluk kaum gawe ora kok ngono doran cilik kok ngapa garan pancong. Ngawak kae mon gelem. Ora bakal gelem karo congormu. Mandan sadar diri kan anger ngomong. Uri kabeh tuh ngambah ora kok waras sembake ya tau ora kok uman apa nih jajal uman ngeraga dine karo ngrumate katire sing panen sing ngambah puas anu ki janjane sida apa nyuruh nang mobil ki lah ana hanya sura kesanak tenagane nang kok mobil nge argel malang kene ya syukur ora ya orang arah banget kaya solo wis kebak nyogole repek si dana tak obong kandangmu olah nge tadi kuli kok hianat banget menjuragane bocak pindah kesupatani mbok tak supatani orang sukses anak rong tahun masih menganam ya sukses lah main kena dutangi. Nah wis rampung gole dandan wis ayu parfuman arep ketemu karo mas pukon tercinta jaluk sanggup disit ah. Kering mangkat apa? Cok? Iya, arep mangkat. Kabar-kabarnya itu kok baik abis, beres. Ya syukur, alhamdulillah kayak gue dari bojo sregep. Siki garing membaik kelambing kok dipet digosok sisan. Ya ujar-ujarnya ini laundry apa? Wong lanang kok gak diregani temen. Oke, nyong gak arep lunga, wis ditunggu. Mbok telat. Nyong jaluk sanggup nih. Sangu? Iya. Eh, sangu kijing apa sangu morisan gak yang anak? Bojo kok jarang regani wong lanang blas kok. Mikir sana mikir. Oke, ya kok sing ora mikir wong bojo ke nafkai sing wadon. Oke ya, nyong ke bandan itu sentong gak nafkai kok. Lah, nang kok gak nafkai? Gendakane apa memper apa bener gue? Ya bener, kayak didol bayi kenal kandang ayamnya lah.
Gue tuku mah. Mas tuku mah. Nyung durak kayak gue mbok. Iya iya tuku mah kan atas nama nenyung di atas nama neko. Aja ngasih. Bandane ngoplarakan. Kayak nyung berarti ada di ngesangu. Aja ngasih nyung di bocok kayak gue. Oh ya bocok kayak kuplak mbok. Mergi banget. Nyora para Bali. Ke Bali yang ono, ora yang ono. Jadi bocok kok khianat ora iling karo wong lanang kok. Ora usah Bali ati lung dina ngotak susul. Ora bulan sisan kan jonon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katuh. Ya ketemu ini kalau melakukannya sih kadang pas kadang orang menghibur kalian semua ya, kita berkarya sampai mati orang kelas sedina rong dina soalnya deknya kebutuhan akeh ya pra paman nyong lah oke ya sing selalu mendukung karyanya melakukannya ya ngokusnya wong Banjargara terima kasih ngopemalang ya yoi Pemalang Cilacap Kebumen Purwokerto Purbalingga Ngesuk Jogja Cilacap Semarang Jakarta pokoknya tanah air beta intinya lah ya gue. Betul yo. Ya kayaknya nggak sing garap tuh kaos, apa garam ngendros nomornya nang deskripsi aja kalian ya. Ya terus apa nih? Apa sih? Salam-salam buat Purbalingga, Purwokerto, Banyumas, dari Sabang sampai Merauke semuanya yang udah dukung Lekoki, terima kasih banyak. Yois, nah oke sih bukan gara-gara itu kundok, aja kelalin mari ini Mas Eko. Lah, oke ya, si Jeman ini ya. Angger singkirane, anak kata-kata sih mungkin kasar, apa menyinggung, ya yuk ngapura lah ya. Karena kita berkarya untuk menghibur, untuk tidak untuk mencela ya. Iya, benar. Buat terima kasih buat lah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Lekoki.